Paten ono bae nek kipas iki. Kipas iki. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Cik. Aduh Rama Ibu ngapuronen aku yen ana salah lan luputku karo mangsani aku duweni dosa nganti saiki sing krasa ning dodo rino wangi ralali tansah kedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane ST Cinema. Rino wangi ralali tansah kedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento paring pangapura urip tentrem ayem muga kanthi mulya ngendi ana
donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane sak jose lho sadedonga memuji marang Kang Kuwasa mugi galendo paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane swarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu satya gedhe ganjarane. Baik, teman-teman.